اللهم انصرنا فقد رضوان عليه ومتنا بالأسرار التي أوتأتها لديه. Ya Allah, mugi panjenengan tansah ngalibahaken karidwan panjenengan dumateng Kanjeng Syekh lan panjenengan tansah ngalibahaken anugerah dumateng kita berkah kuwarian ingkang panjenengan titipaken dumateng Kanjeng Syekh. وكان رضي الله عنه لا يعظم الأغنياء ولا يقوم لأحد من الأمراء ولا أركان الدولة. Inggih menika Kanjeng Syekh mugi-mugi Allah tansah maringaken karidon dumateng panjenenganipun. Kanjeng Syekh boten kersa ngagung-agungaken tiyang sugih lan boten kersa jumeneng amargi kerawan satunggaling raja lan boten ugi amargi kerawan tiang-tiang ingkang kagungan pangkat ingkang inggil. Wa kana kathiran yaral khalifata qasidan lahu wa huwa jalisun fayadkhulu khalwa. Inggih asrek panguwas ngersakaken rawuh dumateng Kanjeng Syekh. Kamangka panjenenganipun saweg pinara lajeng kemawon dipun tilaraken mlebet dumateng kamar pribadinipun. ثم يخرج على الخليفة بعد وصوله إعزازا لطريق الفقراء ولئلا يقوم للخليفة. Lajeng enggal medal malih kagem manggihi sasampunipun khalifah menika pinara. Bab menika dipun tindakaken amargi kangge mulyakaken ahli tasawuf ingkang boten ngersakaken kalian pangkat ingkang inggil lan bondo. Boten jumeneng namung amargi rawuhipun panguwaos utawi raja. وما وقف بباب وزير ولا سلطان ولا قبل هدية من الخليفة قط حتى عتبه على عدم قبوله هدية. Panjenenganipun boten kersa jumeneng wonten ngajenging pintu-pintunipun raja utawi menteri saha boten kersa nampi pepingah saking raja mila raja menika tansah nyemooh amargi boten dipun tampinipun paringanipun menika. فقال له الشيخ أرسل ما بدا لك واقدر معه وقدر الخليفة عند الشيخ ومعه شيء من التفاح وإذا كل التفاحة محسوب دما وقيقا. Mila Kanjeng Syekh ngendika dumateng panguwaos utawi raja menawi kados menika sumangga panjenengan asta piyambak bebingah menika wonten mriki rajanipun saged nampi lajeng asta piyambak wah-wahan apel kagem Kanjeng Syekh inggih dumadaan lebeteng wah-wahan apel menika kebak rah lan nanah. Wa qala lil khalifah كيف تلومنا على عدم أكلنا من هذا وكله مكتوب بدماء الناس. Mila nuli ngendika Kanjeng Syekh dumateng panguwaos utawi raja kenging menapa raja tansah duka lan anyela dumateng kula. Kamangka kula boten purun woh-wohan apel menika amargi sedayanipun kebak kalian rah manungsa. Fastaghfara al-khalifatu wa taba ala yadayhi. وكان يأتي فيقف بين السيف كأحد الناس وسقبه إلى أن مات. Mila raja menika nyuwun pangapunten lan taubat wonten ngajeng Kanjeng Syekh. Salajengipun raja menika asring rawuh dumateng panjenenganipun kados kathahipun tiyang lan dados sahabatipun dumugi sedanipun. وكان رضي الله عنه مع جلالة قدره وبؤس صيته وعلو ذكره يعظم الفقراء ويجالسهم ويبلي لهم ثيابهم. Inggih menika Kanjeng Syekh. Mugi-mugi Allah tansah maringaken karidon dumateng panjenenganipun ingkang kagungan derajat ingkang inggil asmanipun wangi harum kasebar dumateng pundi-pundi. Panjenenganipun kersa sangat ngurmati dumateng fakir miskin ngancani lenggah inggih ngresekaken tuma ingkang wonten ing rasukanipun. Wa kana yaqul al-faqiru sabiru afdalu minal ghaniyyi syakir wal faqiru syakiru afdalu minhuma. Panjenenganipun nate ngendika satunggaling tiang fakir ingkang purun sabar langkung utami saking tiang sugih ingkang purun syukur. Dan tiang fakir ingkang purun syukur langkung utami saking kekalihipun. Wal faqiru sabiru syakiru afdalu minal kul wa ma akabbal bala'a wa talazzuza bihi illa man arafal mublih.
lan tiang fakir ingkang purun sabar lan syukur langkung utami saking sedayanipun boten remen lan boten rumus nikmat nampi bala kejawi tiang ingkang ngertos dumateng zat ingkang ngandhapaken bala inggih menika Allah Ta'ala. Wa kana yaqul ittabi'u wa la tabtadi'u wa ati'u wa la tamruqu. Lan inggih menika Kanjeng Syekh ugi ngandika padha nganuta sira marang sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan ampun nglabaken bid'ah bektos dumateng Allah lan Rasulipun sampun ngantos medal saking agama. Wasbiru wa la tajza'u bangtadirul faraja wa la tay'asu. Padha sabar sira lan ampun anggerutu padha ngarep-arep sira supados keparingan kasenengan lan sampun pedhot pangarep-arep sira. Wajtami'u ala zikrillahi ta'ala wa la tatafarraqu wa tatahharu bitawbati 'anil dhunubi wa la tatalattahu wa 'an babi maulakum la tabrahu. Padha kumpulan sira lebeteng majlis zikir dumateng Allah Ta'ala ampun padha kurak karian rasi ana awak-awak ira kalian tobat saking sedaya dosa lan ampun keklibet raragat lan tetap ajak ngadep Allah kangge nyuwun ampunanipun. Wa kana yaqul la tahdar jalban ma'i wa la tab'al balwa fa innal ulama'a wasilatun ilaika bil qismati istajlabtaha amla. Kanjeng Syekh ngendika ugi bilih kepareng coba agun ngarep-arep kepareng kanikmatan lan ngindani saking coba amargi satunggaling kanikmatan mesti dumugi cocok kalian putraipun Allah dipun ajeng-ajeng utawi boten. Wal balwa qalladang bika wa ingkari taha fasallim lillahi bil kulli yaf'alu ma yasha. Makatan ugi coba remen menapa boten mesti badhe dateng pramila monggo tansah pasrah sedaya urusan dumateng Allah ingkang ngatur ingkang sampun cocok kalian kekajenganipun Allah Ta'ala. Wa in ja'atkan na'ma'u fastaghfir bi dzikri wa syukri. Mila bilih kanikmatan sampun dugi dumateng panjenengan mila monggo samiripun inggih tansah ngemut-emut dumateng Allah lan tansah ngadah-adaken anggen kita syukur. Wa in ja'atkal balwa fastaghfir bis sabri wal muwafaqah wa in kunta a'la min dzalika farida wa tazazzuz. Dan bila coba ingkang andawai mila monggo samiripun inggih tansah sabar lan tansah tambah ilim bilih ngajengaken papan ingkang paling inggil wonten ngarsanipun Allah lan minangka satunggaling kanikmatan. Wa'lamu annal baliyata lam ta'dil mu'mina lituhlika wa innama ataihu litahtabira. Mila kedah dipun eling-eling menawi coba ingkang andawai tiang mukmin menika sanes dados bendu nanging kakang uji iman. Wa kana yaqul la yasluhu li mujalasatil haqqi ta'ala illa al-mutahharuna min rijzi zallat. Ngendika malih Kanjeng Syekh boten kepareng bilih kadadosan wonten ing lebeting majelis kagem ngadhep dumateng Allah Ta'ala kejawi namung andadosaken resipun piyambakipun saking kotoran lan dosa. Wala yuftahu illa liman khala 'anit ta'awi wal hawasat. Walamma kana al-ghalibu 'ala an-nasi 'adamat tatahhur ibtilahum Allah Ta'ala bil afradi kafaratan wa tahura. Lan boten badhe dipun pikat manahipun kagem makrifat dumateng Allah Ta'ala kejawi manahipun tebih saking pangaku gadah lampan sae lan tebih saking lampan ingkang andamel geger lan bingungaken sanesipun. Manawi kalibrahan manungsa sampun kathah dosa lan boten purun ngresiki mila Allah Ta'ala nedahaken pinten-pinten penyakit lahir lan batin dumateng piyambakipun sedaya dados tebusan lan saged angresiki dosa-dosanipun. Liyadluhu limujalasatihi wa qurbihi sa'ru bidzalika aw lam yashuru.
Supados ingkang mekaten menika tetep kalian majelis ingkang majeng lan purunnya kedumateng Allah inggih menapa piyambakipun menika kertas menapa boten wa kana yaqul iyyakum an tuhibbu akadan aw takrahuhu illa ba'da urdi af'alihi 'ala al-kitabi wa sunnah kai la tuhibbuhu bil hawa wa tabghuduha bil hawa Ngendika malih Kanjeng Syekh padha ngati-ati ampun ngantos tresnani salah satu balik tiang utawi abenci salah satu balik tiang kejawi sampun mangertosi dedamel menika kalian ada dasar Al-Qur'an lan As-Sunnah supados panjenengan remen utawi benci boten namung andharai hawa nafsu